Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai Mas Kinkin. Hai Dik. Apa kabar? Alhamdulillah, pokoknya sehat sami wilujeng sedoyo. Iso makar yo ngene iki wis alhamdulillah. Alhamdulillah nggih, semangat. Semangat iki berkah-berkahi kanca-kanca entertainment. Ya iki kudu rasa bersyukur kudu digedhekke. Bakal engko dikeki rezeki sing luweh. Amin. Ijane kanca ngomong-ngomong entertainment campur sari. Campur sari. Sajat Mas Agus ora tau laren antuk statuse jan luar biasa. Statuse apa Mas? Jur mindahke jenset terus jan ora leren terang. Alhamdulillah ya Mas. Kanca-kanca Reza iki ya ngono. Reza nggih. Ora nek lerene blas. Penting dongaku sehat kanggo kabeh, berkah kabeh. Laras. Berkah sing nanggap, berkah campur sari, berkah sing dibur. Betul banget ya Allah. Yes. Hari ini kamu kenapa sih, Mas? Tapi ya. Kok tidak memakai seragam kayak kita? Sepurane wong aku sempat ubah-ubah. Mau ditinggal bojoku. Saking anu ya, Mas ya. Siang malam tidak pernah itu ya. Pernah-pernah leren aku. Lah iya. Siji kuwi sing keloro. Lagi bojoku lagi tinggal bojoku lagi. Apa nesu ki? Oh iya. Ora nesu ya piknik ngucas holiday ning Thailand ngucas. Alhamdulillah. Holiday ning Thailand ya. Alhamdulillah aku bakal aku yo nyusul meneh. Ning endi Mas? Arep yo munggah haji to umroh. Alhamdulillah ya. Ya lagi umroh. Amin. Saiki wis madhep ngulon ya. Iki madhep ngalor. Madhepmu. Masa madhep ngulon engko tak enggak ke ngalor. Nggih. Atur libur. Nggih, atur pang libur Mas Kinkin. Nggih, mending kena atur libur. Ya Allah. Bareng ya sing apa. Mas Agus sehat nggih? Jan. Tambah cilik weh. Nggih, juragan truk. Truk apa meneh Mas? Sony yo laris. Ning mrene nggo mobil. Nggo mobil. Mburine kok. Lah piye? Mobil mas. Oh iya. Oh ya sesuai umur to. Ya lah piye? Wis tuwa ya mobilnya ya tuwa. Iya tuwa. Barang-barang. Vintage Mas. Iya. Ya. Dilebok kerono. Kekarnane wong akrami tutupan ratu turupo among ati pawi tangane luput pisan saru ya. Lah piye? Piye ta, Mas? Luput pisan tak benake jare. Ora panas sing dibenake. Jo ngono kuwi lho. Ora. Maksudke luput sing benike mbok benekke to. Oh iya. Tondo sayangi ngono kuwi. Saling mengisi. Terus tahun ini ya ngono kuwi ya. Iya, iya. Nyen tanganmu. Kena pisangan yen kangen luwe kelampen nangel. Amin amin. Bisa mungkin nesu ramah. Nesu, dia ingin mangan. Lah iya. Akhirnya piye Mas? Ya langsung damai toh. Alhamdulillah ya. Yang dia ingin cerita toh, ingin jangan. Bar muli saka Sukarjo mampir mangan karo Mbah Suro karo kene lho bojoku muring-muring. Ya ora dadi ngopo jenenge tandha tresno. Tandha tresno. Cemburu berarti ki cintane sangat mendalam. Sangat luar biasa. Jenengan mboten risi ta? Sapa? Jenengan? Ya rada mumun ya. Rasa cerah. Ora ngopo. Piye? Jalke? Jalke bojomu.
Tombok terus. Aja ngono lho. Tombok ping telu kok. Mosok dijolke meneh. Iki sing terakhir kanggo selawase uripku. Amin. Katintake umurku. Allahumma amin. Amin. Lah piye? Dunia akhirat Mas Arif. Oh iya ya. Matur nuwun pituturipun Pak Haji. Yang gampang luwe gampang yen angel angel kang langkung tan kenoti umbas arto gugu cah-cah mburi kuwi. Tanganmu jan. Biasa. Apik Mas. Kelukulane sip. Kulat-kulatan gitu aja kulat-kulatan. Kulat-kulatan ngene ya Mas. Wah, iya wong ya cah sekolahan dadi ya. Sekolah nggih teng anu Mbak nggih. Mboten. Terus? Terus ngapa? Dirone mireng-mireng dosen teng isi. Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah. Nggih. Dosen lho Mas Agus iki dosen, urung duwe yang. Ya Allah, mbok menawi Mas. Mbok menawi? Eh, gelem karo Mas Agus toh? Mbok pilih monggo. Masak. Ya ora kok ya. Ya ora jenengan iki. Suatu suatu kualitas sih perlu cara-carane diunggulke nduk. Oh gitu ya, yes, betul. Ciri khas dhewe ngono kuwi lho. Nggih, leres. Jenengan ciri khase? Lho, moto PC. Oh iya. Disyukuri. Eh lha kuwi. Nek khase ora ono mung ciri tok aku kuwi. Nggih. Ciri tok. Ciri tok, ya Allah. Mboten dados menapa disyukuri, Mas. Ya wis tak cukup. Lah iya. Dimau esuk. Marai sugih to? Ya suge, pengen suge PC yo. Pesisah, pesisah banyol sidik kisan. Ngapu. Pesisah untuk nyandol-nyandol sidik kisan. Rakyatang masih kincan. Ya. Pie. Pie, pie. Mulanya PC yo. Mas kincan. Mas kincan. Ya, gini, gini, tak. Yeay.
Lah sengkeng ya. Ya aku asline pengen tak gandeng aku mudeng. Ora. Kuwi nek seneng aku ngomongo. Bakal tak tolak. Enggak kebalik ya. Sorry banget. Guyune. Alhamdulillah. Oh, sumeh yang ini kayak Oma. Iya, iya. Amin. Dengan borok kacang-kacang pon Arif Bayondo Mahendra ya. Darat tetungo ya dek, mau pilih benjing toto corak adi corak pun awalan tengah lagi pungkasan lancar sedoyo. Lebih baik pun acara meniko tan mantik emang itu niko teman sakoloron atau sekeluarga ingin sakinah mawadah warohmah. Amin. Dan duit tali tengah tersenang. Momongan ingin sakit membanggakan kedua orang tua. Amin, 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 amin. Amin. Ya Allah. Menjadi pasangan yang saling mensyurgakan ya mas? Ya, ya, ya contohnya kayak aku saling mensyurgakan, saling mendoakan. Alhamdulillah. Ayam tenterem pokoknya ya mas. Aku nih ngomong, sing apa-apa kok dipaidu harus cacat ngomong apa ya? Apa aku sak ngomong elek-elek uang tuh jom? Ya tak iya ngomong mas. Ya urat tuh. Tapi ya. Tanduranmu elek mana itu? Tanduranku buat tandur sih. No. Ya mungkin sok elek bisa tadi apa ini biacarane. Biacarane ya mas. Cuma orang enggak mungkin langsung baik, Nduk. Dari yang buruk menjadi lebih baik, menjadi lebih baik, lebih baik dan juga buruk lagi. Kayak yang jenengan berarti. Ora ngono kuwi. Bolak balik ngono ki terus. Lho aku diwilang karo Ustaz Agus. Piye, Mas? Ulangane apa? Lecer, aja nganti kowe tumindak Allah. Tumindak apik terus.
wong ki ora iso apik ning ya iso Allah. Ha, ora mudeng ta ki mesti. Ora ya. Lah iya. Pikirane kira tuwa ora iso iki ngene iki. Mulane kowe nek pengin pinter duwe yo masalah. Duwe masalah. Belajarlah dari masalah, kamu akan menjadi lebih baik. Oh ngono. Pengin duwe HP? Heeh. Ayo gawe masalah karo aku yo. Ajak ruwet. Jenang gula sampun men. Oke. Okay.